Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasa kaliman tabih tenebihno saking elo-elo duni dumawahno ing tawang-tawang manggiya kawilujengan Basuki Raharjane Kamulyan. Nuwun kawula nuwun para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah agung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang tansah pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah kawula pundi-pundi. Para pangemban-pangembating praja satriya satriyaning nagari minangka pandom-pandoming kawula daksih ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para alim ulama ingkang tansah rinten lan dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka manembah kiblating budi ingkang tansah kawula pundi-pundi. Langkung-langkung dumateng ingkang hamegugati panjenenganipun Bapak Rian Setiawan dalah Ibu Putri Wahyuni ingkang sampun netepi darmanding ngasepuh ing slamelken Kang Putra nggih menika Nak Mas Bagus El Hanafi Setiawan. Mugi-mugi Nak Mas El Hanafi dados putra ingkang soleh bekti marang tiyang sepahipun lan migunani tumraping bangsa agama. Atur kapurwakan dumateng para lenggah para kadang para sutrisna budaya sedaya. Sumangga sareng-sareng kawula lan panjenengan sami manengku puja hastungkara ngunjukaken raos puja lan puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang ngakarya jagat ingkang sampun paring kasarasan dumateng kawula lan panjenengan sami ingkang matumpa-tumpa saengga wonten ing air prasaja menika saged makempal silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Rian Setiawan kalian Ibu Putri Wahyuni. Selawat ugi salam katur dumateng junjungan kita sedaya Nabi Allah Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula lan panjenengan sami ngantu-antu syafaatipun wonten ing qiyamul qiyamah. Allahumma amin. Para lenggah para kadang para sutrisna budaya sedaya ngaturaken sugeng siang ngaturaken gunging panuwun kawula sak kanca dumateng panjenenganipun Bapak Rian Setiawan kalian Ibu Putri Wahyuni ingkang sampun nimbali kawula sak kanca sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun panjenengan sami kangge miyas pining swasana wonten ing ing prasaja sapunika. Mugi-mugi kawula sak kanca saged dados sanglipur anggenipun Bapak Rian Setiawan dalah Ibu Putri Wahyuni kathah damel dinten menika. Mugi-mugi dipun tebike saking lir sambi kala dumugi paripurna. Allahumma amin. Atur donga dumateng para lenggah para kadang para sutrisna budaya sedaya siang punika mugi-mugi tansah paringan berkah barokah sih ing Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi-mugi kalau sak kanca saged paring nglipur dumateng panjenengan sami. Setunggal muga setunggal kaweturi jumeneng cengkar sawetawis saking sanggar palenggahan para widiwati kang nyengkuyung anggenipun adicara sak menika kalian Singga Sana Musik Campur Sari ingkang sepindah kawula aturi jumeneng widiwati ingkang nyengkuyung kalian SSN Campur Sari sinengkuyung kalian Bisar Audio Mas Budi kalian Pak RT matur sembah nuwun sampun nyengkuyung anggenipun SSN gadah damel dinten menika. Sumangga Nimas Ayu Ema Ayudia kawula aturi jumeneng saking sanggar palenggahan Singga Sana Campur Sari. Hey! Katuraken sugeng siang Dimas
Emma Ayudia. Nggih, sedang siang. Parigi sehat dinten menika saged makempal alhamdulillah silaturahim wonten dalemipun Bapak Rian. Hari ini Mas Rian belajar jadi orang tua karena sudah mengislamkan putra tercintanya. Nggih, selamat mempunyai bentuk yang baru. Ini buat ADL. Nggih, matur subah keuntunganipun. Ingkang salajengipun diwati kaping kalih katur kawula aturi jumeneng dumateng Nimas Ayu Vita Alvia Singgasana Campur Sari. Vita alhamdulillah nyengkuyung anginipun SSN duwe gawe hari ini matur sembah nuwun. Ingkang salajengipun monggo kula aturi jumeneng sarang-sarang kalian kanca-kanca kalian Mbak Emma, Mbak Vita, monggo Nimas Ayu, Ica, Stragentina, Singgasana Musik Campur Sari. Aturaken gunging panuwun dumateng Mbak Emma, Mbak Ica, kalian Nduk Vita yang hari ini alhamdulillah paringi sehat panjang umur untuk panjenengan semuanya di kesempatan yang luar biasa. Aturaken gunging panuwun dumateng para lenggah sedaya wonten ing siang menika. Dalem tur Gusti Adi ngaturaken gunging panuwun ugi dumateng para lenggah para katang para sutresna budaya sedaya. Sumangga para lenggah para katang para sutresna budaya sedaya sarang-sarang kalian kula sak kanca kangge miyak spiring suwasana atur pambuka suka parisuka kalian panjenengan sedaya Singgasana Musik Campur Sari Indonesia. Singgasana Musik Campur Sari mengucapkan matur sembah nuwun dan ngaturaken sugeng siang. Selamat datang untuk Bapak Ibu tamu undangan. Ngaturaken sugeng lelegahan kanthi ing martika. Bapak Miril sak keluarga ngaturaken gunging panuwun rawuhipun sumangga sareng-sareng suka parisuka kalian kula sak kanca. Sumangga atur pambuka dumateng panjenengan para lenggah para kadang para sutresna budaya lumantar Singgasana Musik Campur Sari. Campur Sarinya Indonesia sinengkuyung kalian Bizar Audio. Oh
Gawe-gawe jaluk